Dalemi Pak Heru. Nggih, pripun? Badhe pindah nggih. Oh, nggih, monggo. Nggih. Pripun enten perlu napa? Nggih. Sing gadah lowongan kerjaan niku. Nggih, pripun? Lah niku lho. Jenengan sing ning COD Facebook itu ngelamar. Nggih, kula sing online. Niku gaweane napa Pak Heru? Oh, gampang lah ini gaweane. Cuman kok pembagian hasilnya kan 70-30. Aku 30 ke 70. Jenengan 30 kula 70. Nggih. Wah, lumayan niku. Niku gaweane pripun niku? Cocok ta? Cocok niku. Nah, tapi ono syarat-syaratnya. Ayo kuwi sing paling penting. Mau niku syaratnya? Nah, pertama, kowe kudu duwe gerobak dhewe. Sing loro, kowe modal dhewe. Terus yang ketelu, ya kowe mlaku dhewe. Padha mawon kula sing tuku gerobak dhewe, Nah, modal dhewe, keliling dhewe. iya, kuwi emang SOP-ne saka perusahaanku. Niki gawean apa nih? Nek ngerti-ngerti niki. Pun balikin mawon artone sing kula omongkan. Mbak, jadi aku nemoni awakmu ki yo butuh waktu effort. Ora terus gratis ya. Lah iki bola-balapan iki. Wah, bal-bal piye iki wis jelas 70 30 wis apik lho. 70 gunamu, aku sing 30. Wah lah. Wah, gawean ra bener iki. Mas Heru, Hei, nek bakal bensin temu dini iki. pinter ah? Nggih. Loh, lah nggo ngopo ora kowe rene ra nggo bensin apa yo kiriman? Mboten tak jenenge. Ngoten main jenengan.